Wih, iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok do melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Atok gebyur kok. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra Mbok ngantuk. Gebyuren ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuren. Oh ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Iki sing nadane minir ki tak ning gawe. Urung, Kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ngene. Ya aja cilike balik. Selamat oreng, pangestumu apik to. Ya sehat, Gong. Mbok rasa abang-abang lambe to. Abang-abang lambe piye? Wong mau bar ketemu meng keletan sedelo terus ketemu meneh kok gayane iki nakoke sehat ora. Agenah segernya ya syukur, alhamdulillah. Wong kuwi takoni sehat ki jenenge uluk salam ki rak ya apik-apike wong to. Ketemu apa ketemu tek ngono ki ora ana lho wong ki wong Jawa ki saking tata kramane lho, Gong. Ora ana wong ketemu tek kok isih urip kowe. Aku jenenge nglarani ati. Ning ana sing ngono kuwi. Ana ya akeh. Karang wong ki ya watake dhewe-dhewe ya terus. Ah iya, ya mula kudu sabar. Ah iya. Iki le metu gara-gara wis rada keblandangan wektune. Ora dadi ngapa sing baku ana gara-garane wong ya sore wis metu Petruk Gareng Bagong Semar. Mula iki ya mung dienggo ila-ila wae. Ah iya. Karo nggo tetembangan sak teleraman. Heeh. Karo mahargya peresmian gedung anyar. Galugong deloken. Waduh. Wah, ya kaya ngono kae kok gedung kelurahan. Kaya omahku ya. Waduh. Omahmu gendenge kowe werna-werna. Ana gendeng, ana plastik, ana seng, ana triplek kok. Justru kuwi nyeni. Nyeni apa ya ora gablek kuwi kok ya. Senine iki nek udane. Oh. Trocoh ngendi-endi iki gayeng gak iso tendang-tendangan ember. Trocoh papat embere ming loro. Ha iya. Ngur kebak muncalke njaba tandai ana kebak uncal. Wah, pokoke meriah aku nek musim hujan ki sehat ta, Tru. Melayu-melayu terus ya, melayu-melayu terus. Karo hari jadi desa Purwomartani. Purwa wis ngarani wiwitan Martani iki Maratani tegese rata. Dadi wiwitane pancen adil makmur warata tias bagya mulya. Ya. Apik kowe ngartekke, apik. Purwa Martani P. Persatuane mesti ana. Ayo ati kudu iso ngartekke kaya ngono ndak nganti kalah karo sing desa sok ngartekke. Usaha keras selalu menciptakan hasil yang maksimal. Contoh hasilnya ya gedung apik kuwi ya usahane keras. Iya. R. Ramah tamah rakyatnya. Juga pemerintah desanya. Wela. W. Walau bagaimanapun kita tetap harus acung jempol kepada Kelurahan Purwomartani. Ya. A. Asa-ase-aso. Pemerintah desanya selalu asa-ase-aso terhadap masyarakatnya. M. Beli pembalot. Gong tak antil dasmu lho kowe. M. Marilah kita junjung tinggi persatuan dan kesatuan Kelurahan Purwomartani. A. Asa-ase-aso. Anggere kok mengasah-asih, ayolah kita jaga persatuan dan kesatuan. R. Ramah tamah rakyatnya. Ngarep mau wis. Raharja mulya nering sambikala desa Purwomartani. Martani T. Tetek tangguh tanggon. Ora bakal kenggo dening apapun. Meneh. Asa-asa tak keplak sirahmu. Liyane. Azas Pancasila seperti negara kita Republik Indonesia. Weh. Marta N.
nilai kesenangannya tinggi. Apa? Kesenangannya tinggi. Kesenangannya tinggi apa? Ngene lho. N. Nilai-nilai yang tersebar luas ke masyarakat adalah nilai-nilai yang adiluhung. Wah ya ape. I. Inilah Desa Purwomartani. Weh. Apik tenan. Desa D. D E F G. Aku durutke ora. Mbok ora ngecacah pikir aku ta, Tru? Kowe iki senengane ngotak-atik utekku wis kesel sih tok utak-atik. Abi ngopo saiki? Nempur, nembang. Kok nempur? Nembang kok nek ora nempur lek arep mangan nganggo apa? Ha iya. Nembang sih. Oke, sindene. Sing anu sih ya, sing hamil. Ya. Menyuwara. Mbak Orisa Widyasari. Oh iya. Njaluk sing klasik-klasik, Gong, sing kepenak sik dirungokke. Kita iki kabeh ora kepenak dirungokke, Tru. Ya kepenak ana sing kepenak ora. Ngaturke apa? Sa sing anu jineman-jineman apa? Apa Sinom Parijata? Apa Kutut Mambang? Ular kambang kok Kutut Mambang. Njur ular manggung ngono apa piye? Ngapur nek omong di anu Kutut Mambang ular kambang apa gadhek grinting. Niki enten pamundutan. Pamundutan sapa no? Ketoprak. Hah? PBKS Semarang nyuwun mijil. PBKS Semarang ora apa mrene? Wih, diantan. Mungale Mbak Lisa. Nyuwun apa? Mijil ketoprak. Mijil ketoprak. Ya. Ya. Aduh, Dek. Wah. Mijil ketoprak kok aduh, Dek ora. Neno. Nana. Adiduk. Wah, kualik. Adiduk. Ya. Ora apa-apa karang kae penyuluhan kok ya. Penyuluhan piye carane supaya edan. Ayo. Neno, neno. Ya, ya nak. Dahpi yang Curling, curling. Geronge apik ya, Gong. Ah geronge iki katna ketambahan Mas Joko. Wo, aja nyepelekke mbiyen ya warga laras kuwi. Wo, to. Zaman aku isih Narayana. Waduh. Narayana maling. Konangan Bambang Sarmadi. Iya. Metu saka WL terus melu abdi. Melu pepundhenku Pak Anom Surata. Wo. Saiki melu Punakawan. Wo. Yo. Rambo Sing padha prihatin.
Piye, Gong? Terus ke lanjut ira meluk rangkep. Heeh, ning kakung sapa? Wah, suwe ora krungu suarane Mas Joko. Heeh, ben nyuwara. Wah, apik iki. Ya rung karuan. Kowe iki senengane ngembe lho. Suwe ra ketemu kok suaramu atos lho. Ayo wong iki kaya kedurungan ino lali salah apes lan mati ran didit. Heeh. Ha iya. Ha ta? Heeh. Iki nek len abungku gamel aku sing anyar jos iki. Wah iya. Ayo guys dicoba. Kurang gonge. Oh. Arep nggawa saka Bekasi ya. Wah iya. Iki mung padune arep njaluk iki saiki. Wong iki nganggo mlipir-mlipir. Ya. Kados Gusti Ya. Nek kancane nyuwara katno ya ora watuk. Iki tegese nek ngono kuwi mbeda kancane le nyuwara. Watuk kok didepke kancane. Wong ora ana wong watuk kok senengane. Mangga. sampun tengah Oh, piye? ratri Gumun swara kok apik-apik kaya mbiyen melu ndek anu jenenge apa? Berkahi aku jaman jek enom aku enom mbiyen ya girong. Oh, ngono. Pasangane Darsana ya. Sing siji suarane apik, sing ming isane ming nek ra apal ming ya wis ben. Nek ora ngono malah tundang tak nang ning nang dhek ngedepi karo ane gandeng piyagane bapakku ya tak nengke wae aku wedi. Ha iya. Iya Mas Joko. Biyen ya ndek anu pedhe melu WL ki ya warga iki ya bagus. Heeh. Saiki kok salah ya? Lho aku iki. Saya tuwa sawung rupamu saya suwe-suwe ting tleguk ngono kok. Nah aku pancen tak akoni aku ki tuwa tenan. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Kong. Urip kok kaya ming saknyuk ya, Tru. Ah iya. Jan wis bener ngendikane wong tuwa-tuwa kae. Urip ki ming mampir ngombe. Ha ning aku mangan barang e. Ha iya. Atene ngele nek ora mangan. Ha iya. Tegese urip ki ming saknyo. Saiki ngeling-eling jaman semono ora mung kaya hitungan dina to. Ha iya. Setahune saiki cepet banget to. Heeh. Saiki wis Oktober. Heeh. Sesuk September. Lho. November, Desember tahun baru meneh, tambah umur meneh. Heeh. Wis. Oh alah, gelise ra jam-jam. Kene ra ditutuk-tutuke rugi to. Ha iya. Le ngopo le urip? Ha iya. Monggo. iya
Monggo. Apa citra janji Sembah nuwun Mas Joko. Ya. Separeng ngaturake mijil ketoprak iramane di wiletke terus. Ha iya. Wah. Suarane ya beda nek karo Karto-Karto iki ngebas Mas Joko ki rada nrebel. Heeh. Sing nyuling suarane medium. Medium ki swara apa? Senengane kok nek omong kok waton nyelekop lho ora. Truk. Piye Dik Bagong? Ana transferan pamundutan lagu. Oh iya, saka sapa? Saka Mas Sutrisno Ciko, Jakarta. Wo. Nyuwun tembang sesideman. Kakintun kagem para pandemen ringgit wacucal sedaya mawon. Matur nuwun. Ya, kagem Mbak Hana Pertiwi. Oh ya, wala. Tiwi iki mulai ana penggemar iki. Heeh. 100 ditransfer. Ha iya. 100 sing ditransfer. Ngebabaki. Apa jenenge? Ngebabaki wadah ATM. Wadah ATM iki ora dong kuwi. Aku iki sebenarnya ra iso lho terus njukuk ning ATM iki. Tapi anggere muni tak cempluke cekluk ngono ki metu angkane iki tak tulis nomorku telepon. 081 lho bali meneh kertune, metu meneh. Tak lebokke meneh. Wah apa? Wis senengane negeske sing elek-elek lho. Wong kertu kok kertu ki dilebokke cetut ngono kae terus metu nomere. Mlebu kok mak cetut. Karang rada meksae. Udus kowe. Luput. Bone arep nendangke kematke sik gong ora. Ayo. Ana Pertiwi jumeneng. Junemeng. Heeh. Hah? Gringgingen. Diurut sik Pampi. Bagong sregepe nek karo sinden. Nek karo Wiyagana pincang sithik kowe kenapa kesandung matamu yayang. Nek karo sinden muni ana sing gringgeno durut apa piye? Presake, Pak. Jan. Emboh aku ki kok. Heeh. Aku iki tandha tresnane pimpinan karo anggota ngono. Oh. Ki Prastiwi rong tak tileki ya. Heeh. Tak gawake karet. Lah ngopo? Anggere kelekaran tak jepret. Tangi aleman. Pak ngendikane Mbak Tatin kendilan. Oh, Tatin ki aja sok kuwi cangkeme elek kuwi. Kejaba mecucu cangkeme elek Tatin. Ya. Dibawani. Wiwitane andara sang pekok loro. Melu kowe rak. Ayo wi. Wiwitane anderek sang pekek. Sinden menengan ora tau omong, ora tau ngombe, ora tau mangan, ngerti-ngerti semaput. Ayo wong Jawa ngombe ya ora apa-apa kok. Ora tau omong lho. Heeh. Anggere muni Tatin jejer ayu. Wis. Engko Agnes jejer Orisa. Wis. Wis aku nganti jleh ndelokke iki. Nek ora omong ya selfie. Heeh. Kok sing di selfie iki wetengmu kowe. Udele mendonong. Ora ketok ning aku ki apal karo wong meteng. Wong biyen aku sok ngelus-elus ngene bojoku. Iki kok tukul daging iki
Iki wudel, Mas. Oh, kok mendonong. Kok mesti ya? Ambo. Kedesuk saka jero. Priya bagus Kang olah budaya. nyemelangi kowe iki. Rasa sok diminir-minirke to. Rasa sok dimiring-miringke. Kang olah budaya. Nyalai penciptane dukane Pak Sukron mengko. Niki lho Pak sing sok minir-minirke. Ngoten. Mboten kerasa ya, Pak. Wah. Ayo wis. Wis terus iki pasang ngrungokke lambene penabo. Aku iki nek penabuh anteng nesu. Nek gemerah ya tok elekke. Aku nek penabuh anteng iki kaya kepengin turu ae lho. Sowan menyang kutha gedhe. nyuwara ya nyuwara ning suarane iki nek ape digawe kaya wayang golek purwa nganu ae lho Sunda ae lho. Misale aku muni, iki artine apa jenenge peresmian balai desa. Terus kok iso balai desa? Sebab apa? Nah, sebabnya tak wangsuli ngene. Ngono kuwi ora mung dadi clebung. Dadi ditata ya kon ditata. Ditata ndasmu. Ora nesu kok. Salahe kok wangsulan ditata apane? Ditata kata-katane kowe. Sekolah ora kowe, Ndek. Men, ning marahi ra kesel lho terus ngene. Ya, bendara terus yung-yun selendang kuning. Selendang kuning tatapono. Wis selendang biru ya, Kong. Wis bar diwenter kok. Kurang ngel to. Kang saking wukir. Tadi le memberikan penyuluhan wis leren. Ngantuk wis. Swara kurang pramana ning wasis nimbo ngungrung marang pendoso bendoro angungrung marang bendara Sang Dyah Ayu pijet anggere muni ayu kok pijet pijer ngincangake alis pijer ngincangake setut
Terus tresno sesideman nang ning winrek-enrek ya, Gong. Ya monggo kanca-kanca siap. Tabuhe dicekel. Mripate diiremke. Antene ora bener le nabu. Monggo. Terus tresno sesideman Patenana. Ayo nganu jukuke swara ora nyemedeni lho, le ngenggoke swara ora. Oh, nggih mboten krasa niku wau lho, Pak. Ngene iki lho, tegese nadane tok cekel sithik. Luwe becik patenana. Ngono. Aku iki sok muni luwe becik. Ayo nyemelangi tok kene iki sing ngrungokke tratapane. Tratapan. Atiku tratapan. Aku lagu kuno banget kok dinyanyekke ngono. Karo kowe wong ayu sing bakul lemper. Nyanyi kok guyu dhewe. Lempermu pancen super. Wis mangko gampang. Resik rupung laler. Ayo. Luwe becik. Luwe becik patenana. Liwat kincanging alismu. Monggo. Liwat kincanging alismu. Kawasa urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke
Pertiwi. Silakan kembali ke tempat. Maaf ya, Pak. Napa? Maaf. Maaf ngapa? Tadi ada yang lupa. Hah? Tadi ada yang lupa. Kowe iki wis ora tau obah, meneng wae nek omongan lirik. Krunguku saka kono. Maaf ya, Pak. Jebule, maaf ya, Pak. Krunguku, maaf ya, Pak. Lho ngapain suruh mangap? Enggak mangap aja lebar, suruh mangap. Wah, seneng ya. Kaya tetembangan iki nek penak-penake iki jan rasane kaya ora krasa ngerti-ngerti wis bangun kok bangun. Bangun gagat esuk nih ya ditutuke ya, Truk? Ya. Sing kemareng tampil meneh sapa? Duetkan lagi. Heeh. Mister Elisa dan Mister Mendem. Sapa Mister Mendem? Tatin. Oh iya. Duetke meneh loro. Iki lagi dadi bintang ya loro. Heeh. Sing siji bintang Kejora. Sing siji bintang Joko Belek. Wis ben ra apa-apa. Aku ki sia-sia karo Tatine asline aku ki tresna lho, Tru. Heeh. Tak mimi tenan bocah kuwi. Iya. Di apa kan? Di meme. Tegese di maneman. Heeh. Kowe ngomong kebablasan tak tuthuk siramu kowe. Bablasan piye maksude? Mimi ngono. Ya ora. Yo. Ayo jumeneng gacak-gacakan si gendut dan si kuru. Bawang merah karo bawang putih. Ha iya. Ki upama didadekke fragmen bawang merah bawang putih ngono, aning sindene ora ana sing galak. Bawang merah bawang putih sing disio-sio Elisa, bawang merahe Tatin. Ha iya. Bawang putih Elisa. Wah, apik kok. Ya rong karuan, Tru. Heeh. Ngono kuwi kadang kala sok sukses sok ora. Ning jukuke pramen wong-wong sing durung tau nang panggung kaya wingi Katno kae. Apik dadine. Ya. Ya ngaturke tembang apa? Wong loro kudu kompak ora dia dinia. Apa, Mbak? Lah apa manut aku? Hah? Manut. Alah manutan. Aku lagi manutan kok. Oh, tenane. Lagi ngopo? Ora protes? Rak. Ket mau disio-sio ya aku manut. Ora disio-sio iki tandha tresna asih kok. Apa nek tresna ngono kuwi? Lho, tresna ki bermacam-macam. Lho, ana sing tresna ki dirangkul, disayang, dilus-lus bathuke. Kuwi tresna. Ana sing jane ngandani karo kowe getak-getak ning jane atine tresna ki ya ana. Ya kaya ngene mau sing tak lakoni. Berarti jenengan tresna. Lho. Hah? Heeh, piye? Tresna karo aku? Maksude tresna antaraning aku sebagai pengareping para rombongan, kowe rombongan kuwi tak tresnani ora werna-werna ta pikirane. Lagi kula ora warna-warna ming tekon lho. Heeh, sing ngono kuwi karepku, ora selebihnya tidak. Selebihnya apa toh? Tidak. Iya, selebihnya apa? Enggak lebih kok, itu hanya lebih tiga nyari kita. Lebih tiga nyari. Ayo, nembang apa? Ah, ya. Anu lali janjine mawon, wau disuwun. Dibawani, yo. Nggih. Pangkur Rinoso.
Saya karo Ayo. Kula meneh. Ayo sono. Elisa? Ayo dobel wong loro. Heeh. Iki tapi bawane khusus Mbak Tatin lho, Pak. Ana transferan. Oh iya. Oh iya. Syukur. Lumayan. Pundi? Iki tak wacake sik to rasa kesusu to. Oh nggih. Lho kok dihapus. Oh, rasida. Pesan ini dihapus. Oh, berarti rasida mau kaya makting. Metu gambare slip pembayaran mau lho. Saono wis. Wis diklaske wae. Ayo. Mpun. Ayo. Angkor Rinoso. Angkor Wiralama mbok. Apa kok? Wirama. Angkor Wiralama. Wirama. Ayo karang lambene keteko kok. Kon mijetke jarene. Apa? Jarene kowe? Jarene genjek kan mijetke. Lah kowe muni ra? Lumat aku kok parapane do elek-elek. Genjek. Bagus diparapi genjek. Ayo. Ring. Nok kodhoke. Mulane Kualat iki maune. Napa? kodhok apa-apa. Njajal disogok matet ngono. Nek didungo mateot berarti kodhok. Sogok mak yung ngono e. Wong. Aja diwarai to. Oh iki senengane kok diwarai. Oh iki sing lambene wis bacut masuk neraka. Lah padha delange ya masuk neraka. Ya ora. Aku ki nglipur wong akeh kok. Nek kowe iki jane lambene wonge mlebu swarga ning lambene ning neraka. Rina saya rasa Terus iki ngapa e? Hah? Oh ngantuk to. Oh sinden ki nek ngantuk ki matane disemprot. Apa? Mulane kok do melek. Jenengan ngantuk ora? Hah? Jenengan ngantuk. Arep gebyur bos. Aku wis ngerti kok. Ora apa-apa ra Mbok ngantuk. Gebyuren ayo. Wani aku tepan. Lah ngapa e? Wani name aku udah ayo gebyuren. Kamu ngantuk kok tekan muda. Ayo men. Engko nek teles lambine. Panjen yo werna-werna le. Nggo cegah ngantuk. Nek tiwik disemprot raine. Nek ora isa mangan ayo. Mboyo sithik-sithik. Kuwi mamah kaya ngrekoso banget. Mbok dimamahke. Tak pansal ndasmu lho. Lah ngapa ta? Mamahke dengkul. Kuwi dikeke nyos. Aku mamah wis ra lembut kok. Mergane ngapa? Ompong iki lho kene iki sompong kabeh kuwi. Kayak sapi. Heeh. Wis iki wis mek tak jabutke loro iso nek prai arep tak jabutke loro kabeh wis cilaka iki ora ganteng. Waduh. Bayane ora. Wis ora iso ngletak ya. Sesuk nek wis kene ompong nek kowe pengen tak mamah njajal lho iya. Ya ngompong kok mamah iki. Tak keke pinggir wis. Ayo sa, kowe sa. Arisa ora apal kok. Bisa ya dia. Oh iya. Waduh. Kapan sumandhe
mangan. Angel to le lembut. Aku tisu kok sik tomplok. Pedes. Ayo nek meteng kira entuk mangan pedes. Wes ngomong sapa? Aku nek bayune kepedesen ning jero gedabikan. Dadak nyusul bapakne kon ngeneng-ngenengi. Kon ngepok-pok. Ayo. Ratri rinoso apa juga? Iki sing nadane minor kita ati ning kabeh. urung Kak. Hah? Urung. Ya kowe wae. Ngapa aku? Bal-balan apa ngapa? Ya kene tak tendang ngene. Ya aja cilike balik. Setan ora. Ya aku dijukuk ora iki. Yen wis rina enggal Pulang. ratri kang kadulu Iki tiba nggih mung sliramu tanon liyan. Udah ora ngono ya, Gong. Aku ora apal kok. mong sliramu tanaliya Liyan apa liya? liya Oh ya. tak tresnani lahir Sing dalan batin urung ya iki ya. Mpun. Pon. Oh. Telas. Kok ora nganggo? Oh, padha tiwik ya. Ora. Ya Allah. Amin ngono kae lho. Lah kan Benten, gak pilih. bedo. Wah. Wah, Bagong ki ora ngerti bawa kuwi kae-kae sing tembang ndak pilih. Nah iki pangkur rinoso. Nggih. Oh, ayo pangkur ki werna-werna e. Ana sing pangkur Tanjung Gunung sing nggo gebrak daerah Pundong. Ana ya, ana pangkur Macan Ucul ya ana. Pangkur Segara Kidul ya ana. Oh iya. Pangkur Macan. Kae macane Ucul. Lah dalah ngono kae. Werna-werna kok anggitaning para empu, anggipaning para pinter iki biyen macem-macem kok. Sing jenek Yoja sing kondang ya Yang Cakrawarsita. Kuwi dengan ketawang Basanta. Heeh. Kuwi tau tekan NASA kono. Tawang Basanta Kinarta Sabda ya karyane pirang-pirang. Oh. Kabeh iki duwe ciptaan dhewe-dhewe kok. Oh iya, Tru. Nek penan. Yo mangga diteruske. Wah, kowe gawe gelo senengane ora. Yo, mangga tak tung tak dendang. Yo. Minggu sing
Wis tenan iki. Sakarepmu muni yo. Tetep bodal dhewe. Tetep bodal dhewe. Iya. Ayo apik mah. Ana aja tipake kowe. Nek wah nek Elisa apik le njoget. Tatin. Ayo. Meng kaya mentrok. Meng sing diandalke meng brutune ndin-ndin. Anggere kepet trat. Kepet trat. Telung jangkan elek. Mentok kan ngono iki ta. Ya wis ben ora ngulek. Mangkel medun mayang iso dunak-unake. Wah, tak tandangi. Padake amuk Suramrata, Suramrata imbang yen padha glendang nenggol. Ora ditenggol kok glendang nenggol. Wis sak penake dhewe. Slendro. Ya. Janing yaning talaka katilangan Mambang pantepasulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadanging pun Kakang Yayi Werkudara barep kakangku apa ora pangling iki kaya sowane Atmajamu ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah mara kaki Timbalana wigatine apa Abimanyu karo Gatotsoan ana ing negara Ngamarta mongko tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning Atmajaku sakarone Yayi ya luwih prayoga. Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Wo kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Tampanana. Kula mendingga jimat paripe dayana ning ngasantursan. Tetuka padha raharja Kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun Tampanana. Abimanyu padha raharja pangestunipun Paduka Rama Kyai Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Yo tak tampa. Gatot kowe padha slamet. Tansah pinanganning kawidadan ing sambikala sawan kula Rama Kyai bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu raharja sawan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang padha raharja. Nuli paman niring sambikala sawan kula tebi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe mara diagi matura marang awakmu ing Ngamarta ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana sowan kula menika boten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Sira diutus dening Kyai Semar inggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sanggihaning para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kelan pasumpenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwana Yantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedya mbangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwana Yantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwana Yantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu
ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancang anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar om tinon ler kakonang samsara tetan padang kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Ngamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa loro gegayuhane Semar mung sak desa wae aku dadak nganggo pustaka Jamus Klimasada kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta ora usah dadak kongkonan sapa-sapa Gatot Irikata Dyan Gatotkaca kinon mapakarga suta Tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang nyuwun mapunten Po sewu kalapatanipun ingkang putring pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten sanget-sanget Siwanayantaka anggenipun paring dawuh dhateng ingkang putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwanayantaka lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Andya para Pandhawa mya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra gatite nun mapunten Kang Prabu paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak menapa dening Kakang Mas Madukara sakmangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung
lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos celaprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada Paduka Awel, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke boten kanten-kantenan kedatosanipun to Koko Prabu. Sedewa kula mendhawuh pusaka gage gawanen paring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggaling Kadang Munjadipati apa dene Madukara pun ngakang percaya marang sira Kadang Kuragil Sedewa non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sedewa. Ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged njagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Aja dadi palangge Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama, aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati leren durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula. Ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika lak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darma Kusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Limasada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, kowe aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dora ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Oh tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab, Kakang Mas.
Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman Pustaka Jamus Klimasada keparenging wakmu ngamarta kowe ingkang kudu ngasta nggih ngestaken dawuh reksanen aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae wis paripurna kondurna nuning nggih ngestaken dawuh budhal ngestaken dawuh Kanjeng Paman wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane Pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka ayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken Bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musawana negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuningan wong kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukaliraning penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantripun Paduka Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel. Ih, kasinggihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi drajate Semar ning arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mampun. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten bali. Nun bali. Lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan boyo Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda paripeksa dhateng Paduka Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngruda peksa dhateng Paduka Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos ing manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis anak, kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe?
manuswaning jajalan sekertane bawana menungso ora tataran. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala. Mung derajate Semar, batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kiancang kempe. Wiladara. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja kaya bocah cilik. Manuswane jajalan tuan PKW. Kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku saja. Kresna iki. Inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun pamunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lha mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa musuh Antarja aku ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyai menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antarsena kan bisa nggeni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken ning gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenengan Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming mari ngampil kok angel ngapa to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesema menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho, anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Nyo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake ki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kowe Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Samenika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya, wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken.
Kula. Jan-jane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Astunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kirat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwe nata Ndarawati. Sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yahene ki ardulan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratet kami kula Dharma Stuti.